Al-maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Monggo dipun bikak waqi'aipun. Kolomben terakhir ayat sinten? 60 napa 50? 60 nggih. Nah, sakniki 51 nggih. Nggih, monggo dipun pirsani. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma innakum ayyuhad-dallunal mukadzibun. Tsumma ayyuhad-dallunal mukadzibun la'akiluna min syajarin min zaqqum la'akiluna min syajarin min zaqqum famali'una minhal butun famali'una minhal butun fasharibuna alaihi minal hamim fasharibuna alaihi minal hamim fasharibuna syurbal him fasharibuna syurbal him hadza nuzuluhum yaumaddin hadza nuzuluhum yaumaddin nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun afara'aytum ma tumnun afara'aytum ma tumnun a'antum takhluqunahu am nahnul khaliqun a'antum takhluqunahu am nahnul khaliqun nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amthalakum wa nunsyi'akum. Rian niki lanjut berarti nggih. Nggih, bacaan wakaf nggih. Ala an nubaddila amthalakum wa nunsyi'akum fi ma la ta'lamun. Ala an nubaddila amthalakum wa nunsyi'akum fi ma la ta'lamun. Niki kados kok emut kula sampun nggih sing niki. Dereng. Jane 61 sajane. Oh, makane emut kula kok sampun. Mboten napa-pun. Kula lanjutaken nggih. Mboten napa-pun. Nangge ngantos ain. Walaqad alimtumun nash'atal ula falawla tadhakkarun walaqad alimtumun nash'atal ula falawla tadhakkarun afara'aytum ma tahruthun afara'aytum ma tahruthun a'antum
tazra'unahu am nahnuz zari'un Antum tazra'unahu am nahnuz zari'un Law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun Law nasha'u laja'alnahu hutaman tafakkahun Inna lamughramun Bal nahnu mahrumun Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun Aantum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun Anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun Afara'aytumun nara allati turun Afara'aytumun nara allati turun Aantum ansha'tum syajarataha am nahnul munshi'un Aantum syajarataha am nahnul munshi'un Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin Fasabbih bismi rabbikal azim Bismi rabbikal azim Sadaqallahul pun iki ngantos ain. Pun monggo dikak catatanipun. Kula baleni malih bilih kita bape ngaos niki niku tentang akhlak nggih, dandani tata krama, dandani sopan santun kita. Dumateng ten menungso langkung-langtung dumateng ten ngene Allah. Lah dandani tata krama akhlak niku diwiwiti saking taubat. Diwiwiti saking taubat. Mergi taubat niki lawange sedaya kebaikan. Sedaya kesalahan-kesalahan, kotoran-kotoran, reget-reget niku diresiki riyin, mangke nembe dihiasi sambil kali dihiasi kali akhlak-akhlak ingkang mahmuda, ingkang terpuji. Nah, nek pun saged taubat kanthi istiqomah, maka selanjutnya akhlak ingkang kedua kita perhatosaken gini ku tentang ngilangi perkara-perkara mubah nggih kala mben. Gini ku carane perkara mubah sing selama niki kita lampahi digenti, dirubah dadi perkara sing sunnah utawa wajib sing saged ndadosaken pikantuk ganjaran ridho saking Allah. Dados mboten ngerubah aktivitas. Namung ya apa carane aktivitas sing kaya ane mboten enten ganjaran iki saged berbuah ganjaran. Niku demben carane nata niate riye. Lajeng niku ditelateni saestu terus termasuk malih neliti tentang ngresiki ati saking sifat-sifat riya, sifat-sifat pamer. Sing cilik-cilik sing
mboten ketawis niku diilangi sifat-sifat riya. Lajeng riya niku nggih diilangi sekaligus kali njaga aja sampai ngelarani makhluke Allah, ngelarani makhluke Allah. Baik ngelarani niku lewat fisik nggih, verbal lesan, terus tangan utawa sikil, ugi ampun sampai ngelarani makhluk niku lewat kerentek ati, lewat suudzon. Dijaga saestu aja sampai suudzon tenggene makhluke Allah. Karena kita mboten semerap makhluke Allah niku termasuk sing dicintai Allah napa mboten. Lalek ternyata kita nggak ada kerentek elek suudzon tenggene makhluke Allah sing ternyata adalah kekasihnya Allah, adalah waline Allah, adalah ulama, apa maneh penghafal Quran. Malah niku ndadosno kita cilaka, kualat, kenek karma. Karmane mboten karena wong niku, nggih karena kita piyambak niku sing suudzon tenggene tiyang sing ditresnani kali Allah. Lajeng niku ditelateni sambil mangke jaga aja sampai kita nrampi utawa mangan perkara sing mboten halal nggih. Nyambut damele kita jaga, masak sak masak, tumbas sak tumbas niku dijaga saestu. Terus kalau mben kula napa niku singgung baleni sekedhik tentang tiyang niku nek empun kadung kepangan mboten sengaja perkara-perkara sing mboten halal. Sing awale koyok-koyok halal, awale dianggap halal. Dilala terus mari ngono terbukti nek haram. Terbukti haram niku saged disanjangi tiyang, saged. Utawa saged nggadahi pemrasa piyambak lho. Ternyata ngene, ternyata iki ora halal. Nah, niku maka carane sing pertama kudu berusaha ngutahno sing wis kelebu sak saged-sagede. Apa malih sing tasik ten mulut kedah diutaken. Lajeng mantun-mantun nek pancen mboten mampu, lajeng ngatahaken maos istighfar lan taubat. Mergo wis kadung kelebu wis ra iso ditokno. Kemudian tondo-tondo perkara utawa barang haram niku mboten namung jenise mawon. Mergi nek masalah jenis kata sing saged ngedoi. Kata sing saged semerap nek iki ra oleh, nek iki najis, nek iki haram, kata sing semerap. Tapi nek masalah cara niki kata sing gampang. Ini ku contone nek masalah muamalah utawa riba utawa transaksi-transaksi antar menungso sing niki enten unsur tipuan, unsur mbujui, unsur ngurangi timbangan lan macem-macem, kebohongan-kebohongan niku nggih ndadosaken keharaman. Tiang sing sampai kolu mangan barang haram nggal didik niku akhirnya ndadekno petenge ati sing menyebabkan abot oleh ngelampahi ngibadah. Lan kewaliane justru malah enteng nglakoni maksiat. Mergo demben niku magnete barang haram niku ya gathukane kalih maksiat. Lah panganan halal apa maneh panganan berkah. Panganan berkah niku ndukure halal. Makanan halal niku nggih halal tapi mboten mesti berkah. Makanan berkah niku saged nggih beberapa carane nggih niku didungani. Ngapunten nggih cara niki daharan. Niki kula dahar tanpa bismillah. Halal mboten? Halal mboten? Yo halal wong diparingi yo. Wong aku krungu monggo wis krungu aku mangko. Krungu monggo cuma ya cek ngaji engko ae. Berarti kan halal, tapi lek tanpa bismillah mboten enten barokah. Namung sekedar halal. Sekedar halal. Nyambut damel nggih ngoten. Ten Sabin, ten kantor napa ten pabrik napa ten ya sekedar halal. Apik nggih apik, tapi dereng barokah.
Barokah napa didongani salah satu. Budale kanthi ndonga kanthi niat sing sae. Golek nafkah kanggo bojo, kanggo anak, kanggo keluarga. Oh niku barokah. Termasuk sing barokah malih niki ten dawuhe Kanjeng Nabi, tapi ampun ditiru saestu. Aja ditiru. Nggih niku ngalap berkah saking bekase para ulama. Para ulama sing saestu. Mboten kula saestu. Kula namun nyampeaken ulama niku berat. Umpama kita sakniki ngaji kitab Natipir nggih, enten kitab namine Ihya Ulumiddin. Karangane Imam Al-Ghazali niku petang jilid. Jilid pertama bahas tentang ilmu. Tentang tiang sing sinau kados kula jenengan iki, termasuk tiang sing mulang. Tiang sing mulang niku enten sing namung disebut guru, kaya kula niki guru, ya ustaz numer. Tapi dari saged disebut ulama. Mergo ulama niku berat saestu. Tapi nek pun ketempelan status ulama niku sing maring stempel langsung Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Dikei innamalil hasr. Innamalil hasr itu hanyalah yang bisa takut atau bisa takwa dengan sejati kepada Allah hanyalah para ulama. Oh niku luar biasa. Niku nek umpama saged ngalap berkahe para ulama, bekas unjukane, bekas daharane, bekas lenggahane. Lha nggih saestu. Ten pondok-pondok mungkin nek diomong ten masyarakat umum kaya aneh. Nek ten pondok-pondok mboten aneh. Ten pondok-pondok niku bakdo yai mulang niku bekase Pak Yai niku dialap berkah. Nggih. Bangkune terus anu diam saestu. Biasa. Bahkan kadang nek kita nggak ada putra pengin putrane niku dadi ahli ilmu. Niku nimbali Pak Yai kengken ndongan. Kengken nyuwuk ngoten. Nah niku salah satunya. Lan niki dipraktekaken para sahabat tenggene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten syirik niku, mboten. Niku enten tuntunan. Cuma ten ulama. Mboten namung ten guru ngaji TPA An-Nur kaya ngene mboten. Ana dhewe, tingkatane derek. Cuma kula mbuh kapan tapi kayane OTW kayane insyaallah. Pun. Lajeng kemudian kalau ben ditangletaken niku nggih tentang kudu wani nolak. Kudu ora sungkan masalah barang haram. Karena kadang-kadang penyakit kita niku mboten saged nolak perkara haram mergo sungkan kali wong. Mergo kuwatir menyakiti hati. Nah niki justru termasuk kesyirikan. Karena apa? Kita rawani nyakiti hatine wonge mergo nolak barang harame, tapi wani nyakiti syariate Allah. Mergi kita nek maksiat niku sing lara ati Allah. Sing tersinggung Allah lah yo. Karo kuno sing padha makhluke kok sungkan, karo aku kok ora sungkan. Lho, niku lek umpama dibalekno ngono. Rasa sungkan mangke termasuk enten hubungan masalah sing masalah isin, masalah malu, masalah sungkan iki mangke kita bahas. Niki alhamdulillah niki sambung-sambungan. Mergo kita lan kudu sabar. Dilokno wong sok suci, dilokno wong napa niku sok agamis macem-macem nggih kudu sabar pancen niku cobane agama akhir zaman wis ngoten niku. Nah niku napa niku carane njaga awak saka barang-barang sing haram. Pun saniki tentang isin, tentang malu. Kula waos niki riyen nembe kula terangaken. Waqdar wedya sira. Pertama kula maos niki rada aneh ya, tapi nek mangke dijelasaken mboten. Waqdar wedya sira aidon halimale menghindarono minal hayai saking sifat isin atau bi kang bangsa watek. Fa innahu krana sak temeni isin kang bangsa watek iku makdudun diwilang-wilang min jumlatil kibri saking kelompoke termasuk kesombongan. Indal qaumi mungguhi siji kaum. Waqat asyara Sayyidi Umar bin Al-Farid rahimahullah ilaihi. Pun ngenten. Isin ten ngene Quran niku dibahas. Ada beberapa cerita tentang masalah isin. Niku pun kula sebutaken.
Pertama ceritane gini ku putrane Nabi Syuaib. Wekdal ten Madian, Nabi Musa niku kan melarikan diri ya. Mergo ten Mesir mari ngaplok tiang Kibeti langsung geblak mati. Terus disanjangi nek piyambake diburu kali polisi Mesir kasarane. Sehingga piyambake Nabi Musa melarikan diri ten Madian. Ten Madian mriko kepanggih sekelompok orang sing menggembalakan kambing lajeng napa niku ngeterno kambingnya ten setunggal wadah toya. Sing niku royokan. Lah Nabi Musa ningali enten bocah estri kalih niku lagi nunggu giliran antri. Rawani melok ndesek wong cah wedok. Akhire ngenteni nang mburi. Sing wong wae wong liya omben-ombenan, royokan ngaji. Akhire Nabi Musa nulung. Kene, Mbak. Gembalae sampean wedhuse sampean tak ombekno nang wadah toya. Akhire Nabi Musa iku weker, gagah, gede dhuwur. Kaya aku tapi seperpiro ngono kali. 0,01%. Langsung Nabi Musa masuk, langsung saged ngombeni, langsung saged mantun. Sehingga tiang estri niki bisa pulang lebih cepat. Sing biasane iku ngentosi meh maghrib, niki mulene rada sore. Terus kali abahe napa Nabi Syuaib lho. Dungaren ini kok wis mulai biasane surup. Mergo antri karo wong liya. Niku bawau ditolong kali bocah nom ganteng. Dibolong kali bocah nom ganteng. Terus sing edok niku usul, mbok bah lek kita niku wong sae, mbok piyambake niku diopahi. Kayane wonge iku wong ado. Oh ya wis, undang celuk kon rene. Akhire sing nimbali niku setunggal. Setunggale mboten nderek. Kan wau kali niki setunggale. Lah, wekdal mriko nyusul niku piyambake kali nutupi ngene mustatiratan bikumil dir'i. Dadi lengene niku ditutupi ten mriki. Karo isin-isin ngoten. Mas, jenengan ditimbali bapak. Badhe diopahi mergi mari nulung kula kali derek kula ngombeaken wedhus. Oh iya rono. Wis. Lah niku ten Quran disebut isin. Kali nutupi wajah niku setunggal. Nomor kali ceritanya ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku para sahabat awale, para sahabat nek sowan niku ora ro wektu. Sludra-sludru. Mergo saking cintai karo Kanjeng Nabi. Nang jaba nang wis ketemu, nang masjid ketemu, nang jaba ketemu, nang dalan ketemu. Gak puas, jek pingin ketemu nang daleme Kanjeng Nabi. Padahal Nabi nggih punya kehidupan pribadi, punya kehidupan privasi, punya keluarga, pengen guyon karo keluarga. Akhir sahabat itu mertamu ra wis-wis. Lah Kanjeng Nabi kaping ngusir ya rawani, mosok tamu diusir. Tapi Nabi yo duwe kewajiban tenggene keluar. Niki kan dilema. Kaya jenengan lek duwe tamu gak mulai-mulai kan pura-pura nyapu. Kebas-kebas. Ora duwe perasaan. Juwagong ae. Kadang dedehemi. Lek kula tinggal meneng. Bacek kentekan ngomong. Lah ngono iku mboten wantun akhire. Terus Allah nurunaken surat Al-Ahzab niku. Nabimu ku sungkan izin karo kowe, ngusir kowe nek mlebu nang omah tanpa izin, sludra-sludu. Innallaha la yastahi minal haq. Tapi Allah aku ora izin lek ngandani tentang kebenaran. Wong iku bener bahwa nek sowan ten daleme Kanjeng Nabi kudu janjian, kudu izin. Mergi kene apa? Mergi Nabi niku nang jaba kan wis. Ya wis salat ketemu kowe, ya wis jamaah nek kowe duwe butuh duwe pertanyaan iso dirembukno nang gone masjid mang. Akeh nang jabae Nabi malahan. Lah saiki Nabi kundur pengin istirahat, pengin kumpul karo garwane, duwe kewajiban karo garwane. Kan duwe keluarga kan duwe kewajiban kok kowe sudra-sludu. Ha niku
Kanjeng Nabi itu ternyata ditegur, mergo isin niku ditegur. Dan cerita hadis lintune Nabi niku nate napa ndandosi Ka'bah napa-napa ngoten. Pokoke menek. Lah terus napa kena angin tersingkap niki napa jubah niku. Padahal tersingkapnya mboten kathah namung sak niki, namung sak kentol separo niki. Niku langsung ditutupi Kanjeng Nabi ngenten wajahnya iku berubah. Saking isin. Nah, kalih para ulama terus diambil kesimpulan ngenten. Isin nek perkara masalah haram, makruh utawa perilaku-perilaku sing mboten beretika, mboten pantes, maka niku sae. Mergo nek wong isin niku kan berarti ra sida nglakoni, nggih mboten? Kape nyolong isin, berarti ra sida nyolong. Nggih kan? Kape nyuwit-nyuwiti cewek nang dalang, ustaz tok nyuwit-nyuwiti SMA sini. Kan isin, berarti gak sih? Nah, perkara niku nek maksiat, nek haram, nek makruh utawa nek mboten pantes, mboten patut, terus isin sae. Sifat isine niku dilem Allah. Bahkan Kanjeng Nabi ten dawuh iku nyebutno bahwa Allah iku maha sitirun, maha nutupi. Lah kita diperintah kengken falyastatir nek adus kongkon nutupi. Mergo Allah ya maha nutupi aib, nutupi. Kita kudu isin nang Allah wekdal niku wau. Terus sampai disebutaken al haya'u minal iman. Enten tiyang niku terus ditegur negur kancane kali Nabi ditegur balik, ojo ngono, dakhu tinggalno. Mergo fa innal haya minal iman. Isin niku sebagian dari iman. Lah, isin dalam hal apa nggih? Isin dalam hal maksiat, dalam hal haram, dalam hal makruh, dalam hal sing boten pantes. Jenengan tingali contoh-contohnya. Nutupi aurat niku kan mergi wong isin. Lewes gak duwe isin kan. Sopo ae dikatakan iki luwekku. Ya umat jenengan iki. Sak jenis kale nggih kan lek gak duwe isin jenengan tingali. Nek jek duwe isin kan ditutupi. Lek gak duwe isin ngopo diumbar wis. Nah, dadi nek sekirane haram, makruh, maksiat mboten patut mesti ditutupi. Lek wis ora duwe isin tuh dibuka. Nah, kadang penyakit isin niku wong-wong keblabase. Akhirnya perkara-perkara sing sae melo isin. Bocah-bocah jenengan tinggal ten sekolah, kengken maju. Awakmu ae. Padahal ora dikon nyolong lho. Dikon maca doa nang ngarep mimpin kanca-kancane. Udur-uduran lho. Padha kaya aku mbiyen. Pancen ngoten. Karena rasa isine iku gak iso mbedakno endi sing kudu isin, endi sing ora oleh isin. Malah iku ora oleh isin. Malah ketemu mriki niku isin niku dadi hijab. Isin niku kudu diobong. Terus niki dawuh niki. Uzkurullah taala, zikira nang Allah taala fi hadil amakin ing dalem iki panggonan. Panggonan diae zikir. Nglakoni keapian nang diae. Zikir niku kan simbol kebaikan. Nglakoni keapian nang diae, nang sekolah nglakoni sing apik, nang omah nglakoni sing apik, nang dalan nglakoni sing apik, nang masjid nang diae. Ojo sampai isin. Hatta tusyhadalakum yaumal qiyamah, sehingga sampeyan niku disekseni nang gone dina kiamat lek nglakoni keapian nang diae. Sehingga panggonan iki kula nyekseni ya Allah, tiang niku tiang sae. Kula dipanggoni dados kesaenan, dados ngamal soleh ngenten-ngenten. Berarti panggonan niku bersaksi untuk kita ketika di hari kiamat. Lah masalah kita duwe rasa isin. Sehingga akhirnya apa-apa rasido, apa-apa ditutupi. Sing kadang nutupine iku tenggene perkara-perkara kesaenan. Nek to mriki dicontohno zikir. Tiang niku kan isin zikir. Wis gampangan ngene lho. Tiang tiba utawa tiang kepreset. Niku berapa persen sing ngucapno innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Rata-rata yo kadang kebun binatang kok cek lumayan jan. Niku contoh malih
maca Quran. Maca Quran pas wae dhewean enak. Pas wae bapak liwat anek lot dipelanno tambah. Isin. Maca apa sih, Bu? Kok tambah pelan. Mestine kan ora. Kita nek maca Quran niku kan nek kita maca sing penting mboten sampe ganggu lho nggih. Ampun dipahami terus niki terus sampe ganggu mboten. Banterno suara itu gak sampai ganggu, jebolno kupinge kancane kok son horeg mboten. Mergo nek maos Quran, nek sampai krungune kok apa kancane krungu berarti kan sing oleh ganjaran mboten namung kita, nggih kan? Quran niku nek jenengan waos, kancane ra krungu sing oleh ganjaran jenengan tok. Dadi egois. Berarti wong medhit. Mosok ngekeki ganjaran maca Qur'ane ora gelem. Wis sedekah arang-arang, ngekeki ganjaran maca Qur'an yo arang-arang. Lah niki lho. Lah niki nek kita waos terus kancane krungu berarti kancane yo melok oleh gan. Senang tencet rame lu maca. Niku masyaallah. Termasuk adzan, lari-lari kengken adzan. Wake sampai nganu humpimpa. Mesti ini kan royo anu ngadzan ngibadah. Ida adzan sebuah pahala malu sampai akhirnya tak gawe humpimpa akhirnya kepeksa. Terus malih uluk salam. Uluk salam kan kadang kita isin-isin. Nah, akhirnya nyelukane saiki salam itu untuk orang Islam itu sudah bergeser. Wis nyeluke katutan selamat pagi ta, katutan selamat malam. Lek biyen guru kula ngeling niku, wong Islam yo lek nang telepon gak ketara. Mergo padha-padha muni halo. Mestine kan langsung assalamualaikum. Tapi mergo kita wis kulino karo global. Wah, akhirnya melok-melok. Halo. Padahal halo karena ana ganjarane. Sing ana ganjarane kan assalamualaikum. Lah niku. Nek salah setunggale Ustadz Indonesia, Ustadz Khalid Basalaman niku lho. Niku wonten salah setunggal sing kula remen niku. Iya, mbake niku tante cerita, mlebu lift niku lho. Ngertos lift nggih? Mung lift munggah mudhun, boten sing lift eskalator, lift. Niku dipethek lipe buka. Kan tasik enten beberapa orang niku uluk salam kok. Bayang lho, ten lift lho uluk salam. Assalamualaikum. Wong kabeh tolak. Lho terus piye mbek lho? Uluk salam kok dianggap aneh. Zaman akhir kan uluk salam dianggap aneh. Padahal bener kan. Nek mlebu endi ae, nggon apa ae, kon ngucap salam ya kecuali kamar mandi. Nek kamar mandi enek dhewe dalil ana anu. Tapi kan lift termasuk nggon. Sing digone wong ya meskipun mek pirang detik, pirang menit, tapi kan ya wong. Kita mboten sampe kepikiran, kula nggih. Iya ya, tenan ya. Mlebu lift iku senajan napa wektune mboten dangu, tapi meneng-menengan ya kikukno. Nang jero iku. Wis sih. Akhirnya kadang dolan HP, padahal HP nang lift gak mekan. Yuk kita iku aneh. Islam niku mulai wedi, mulai aneh. Mestine kan mboten usah isin. Ten sekolah lari pun mulai isin kudungan. Utawa kadang ngapunten. Kudungane bukan karena motivasi nutupi aurat, tapi karena rambut elek. Rambut elek sehingga dia kudungan. Tapi nang omah yo bukaan. Nah, niki masyaallah nggih, napa pergeseran nilai Islam niku ya pancen sesuai dengan sing diprediksi Kanjeng Nabi. Islam niku rumiyin awal dugi niku aneh. Benjing dina kiamat dadi aneh malih. Mergo wis mulai ra ono sing nglakoni syariat Islam. Ngarani ngono aneh. Tiang salat ten ngene niki pendakian. Niku ya sebagian nganggep aneh. Kula rombongan lare pondok pun rombongan ten Bromo niku mboten tebe-tebe mboten Bromo mau. Ndugi jam kalih terus minggah ndugi mriko jam napa niku jam sekawanan lah. Ngandhape kawasan kawang mes kanggang salat. Pun wancine salat. Ya untungnya pondok saged dikontrol, dikei dawuh langsung noto, langsung gelar, langsung
Ngono iku sing liya-liyane ra melu salat kok, malah foto-foto. Malah kula sing kalau santri niku difotoi. Padahal kula yakin dhewe ya Islam. Ya kudunan barang. Ora melu salat tambah. Kan zaman akhir tambah aneh, tambah nglakoni salat diarani aneh. Diarani sok suci, sok agamis, diarani rajin salat. Padahal salat itu mboten masalah rajin panjen kewajiban. Tiyang disebut rajin salat niku nek rajin salat sunnah itu baru diaran rajin. Lek namung nggur salat 5 wektu mboten rajin, ya pancen kewajibane salat 5 wektu. Dan tinggal di kampus-kampus, Masya Allah. Jangankan kampus umum, kampus Islam. Kampus Islam. Waya dan Jumat lah wis. Waya dan Jumat, jek ngobrol ngarepe parkiran. Terang-terangan, nang masjid kampus niku, mboten kula sebut kampus nopo, pokoke enten. Sampai satpame ngelus dodo. Lah yo Mas, iki ku kampus Islam lho. Kampus Islam iki. Kita mawon sing satpam iki langsung ninggalno pos, langsung pengin derek salat Jumat. Lah kuno ket mulai awal sampai buyar jagongan nang ngarepku. Nek wedok karuan nggih, mboten kematen kewajiban wedok. Lah lanang. Mulai awal sampai akhir Masya Allah. Ini Islam mulai tergerus ngoten. Nah, makanya sakniki kita niku belajar ya napa amrehe bedakno endi sing kudu isin, endi sing mboten angsal isi. Maca Quran, uluk salam, ngucapno kalimat-kalimat thayyibah. Masya Allah, tabarakallah. Saiki kadang-kadang rada guyon-guyonan. Padahal kata-kata apik lho, tabarakallah. Nggih kan? Barakallah. Termasuk nang gone niki jagongan ya. Ana wong ndonga barakallahu lakum. Mboten enten wayahe napa enten Pak Yai tok utawa wayahe Maria Katnika tok muni barakallah. Mestine kan tamu niku ndugi. Terus mari ketemu mantene salaman terus ndonga. Barakallahu lakuma wa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baik. Enek sing munggah podium terus sampe ndonga ngene. Di sini sin kancane. Ayo nang amplop dikekno, sawen. Nang foto. Amplop foto, wis pikirane iku tok. Ndonga malah isin, padahal syariat itu kengken ndongakno nganten. Nah niku wis zaman akhir ngoten niku. Nggih, kita mboten menafikan dawuh Kanjeng Nabi, tapi yo napa nek dawuh para yai kita aja sampai urun tandane kiamat. Tondo kiamat sing elek-elek niku nggih kita yakin bakal terjadi, tapi kita aja sampai melok katut ngoten. Minimal kita kali keluarga kita kejaga ya napa tetep njaga syariat Islam. Mboten saged 100%, mboten napa-napa pancen kita niku wong kathah apese, kathah lemahe, kathah dosane, mboten saged 100%, tapi berusaha, tetep berusaha. Monggo ya napa amrehe kita ngelampaui syariat Allah niku semaksimal-maksimalnya. Makanya niku ten mriki didhawuhaken wae nggih. Tiyang nek isin nglakoni ketaatan ngibadah, berarti ibadah iku dianggap koyok maksiat, naudzubillah. Mestine sing isin kan nang maksiat. Kok nang keapian, kok ke ibadah kok malah isin. Berarti kan koyok dianggap jijiki ibadah iku, naudzubillah. Malah mriki disebut niku bihadratin nas ashabul anfus. Yaiku wong sing duweni napa nafsu-nafsu. Budake hawa nafsu ra iso bedakno endi sing kudu isin, endi sing ra oleh isin. Nah, dalam hal ketaatan kita mboten angsal isin. Pun ngoten nggih, atus sing ditangletaken. Cekap. Sampinten. Monggo Bu. Mbak Titi.
Lho kok piringan mal. Disanjangi ra oleh. Niki alhamdulillah Mbah ni bersyukur saged derek ngaji. Iya, alhamdulillah. Kula mben lak pun kendel dangu. Nggih, alhamdulillah. Semoga sehat salawase. Nggih. Sakne teh, Pak. Pun. Enggak mawon telat. Mboten enten sing ngasta sepeda niku. Mboten. Tapi iki karen setengah tambah. La ilaha illallah. Karno kebeteng. Kula dek wingi acara ngantos sonten teng Kemenak Ngawi wis. Mboten saged mbantu teng TPA. Masya Allah. Coba sepanjang ini nu. Oh, aku itu musola, itu mesin. Ngapak iu ki wis nekat. Ngobrol le, dipapak aku nekat. Ada lawan iki, puang sih koyo ngonten iki. Monggo Bu. Monggo. Nggih. Monggo jenengan, Mbah. Nggih, nggih. Koyo yasinan ki mung sing itu yo sik yo. Nggih, matur nuwun. Monggo Bu. Monggo. Kurang. Nggih, kurang Kupu Mbak Ayu. Nah, monggo jenengan. nggih, Bu. Monggo. Ramai mriki nek lare lho Bu. Bapaknya melampan nih. Muter nggih mantuk. Oh. Jemputan, Pak. Hmm. Jemputan Mama dia.
Jalan dimakan. Kasih enten undangan mulutan Ibu. Pun nggih. Pun mantun nggih. Salam gitu. Ten salam. Salam mana Oh. Mboten rutinan ranting, mboten. akbar akbar. Oh. Ustaznya sinten? Gak diumumkan. Oh, Kalau tak lanjut malih nggih monggo kecakaken nggih saestu. Nggih, Pak. Nggih, mangke ditutup kados biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.